Selamat datang buat tamu undangan yang lain juga. Ayo, Joko Tingkir. Boleh silakan yang punya Joko Tingkir. Dari siapa? Dari Panitia. Ayo panitia. Iya, Joko Bos Tingkir ya. Bos Dekos. Ayo silakan Bos Dekos. Ngopek jamur nggone mbahake pantang mundur terus nyambut gawe terus gawe asal awe 25 titik totol awewe zaman ayeuna letik begi teh botol diriku ketan iki cerita anak rantauan umur rawit pedes tenan golek duit kanggo selingkuhan kanggo masa depan kadang panikir kadang ketara jadi pikir aku arep liya mangan jamur mangan toro aku rondo kowe ra percaya yang punya lagu Bebas Pratama Adidi asik kerja bareng Ababil Production. Joko Tingkir ngombe kawan, jadi pikir garai momen. Ngombe jamur nggone mbahake, pantang mundur terus nyambut gawe. Ning Kediri tuku ketan iki cerita anak rantauan lombor rawit pedes tenan golek duit kanggo selingkuhan lagi dong kodong panikir kodong ngekoro jadi pikir aku arep liya mangan jamur mangan koro aku rodo kowe ra percaya asal awe 25 titik totol awewe zaman ayeuna letik beki teh botol aku mahal selelele Pratama ayo Didi lagi tarik lagi sederhana sampai mati Anda ada Joko Tingkir ngombe kawan jadi pikir garai momen ngopek jamur nggone mbahake pantang mundur terus nyambut gawe ning Kediri tuku ketan iki cerita anak rantauan lombor rawit pedes tenan golek duit kanggo masa depan golek duit kanggo masa depan kodong panikir kodong ngekoro jadi pikir aku arep liya mangan jamur mangan toro aku rondo kowe ra percaya aku rondo
Satu hati sampai mati.